kuat ke kedadian. Jadi Gusti Allah minta ke wong-wong kafir Mekah zaman semono itu dadi wong sing awake iku kuat. Sina nek Gusti Allah ngersakake bakalna ganti kingsun antara pino-pino pagane aula tabdilan kelawan gandake temen. Artine umpamane Gusti Allah iku ngersakake kufar Mekah iku dirusak kubar pisan terus Gusti Allah ngersakake gawe meneh minangka gantine wong-wong kumoto iso. Wa kullu shay'in utawi kabeh utawi saben-saben perkara sadatta kang watake sira ing kul min kota tun sangka
kerusane ming kota bin kota piku raganan sekedut sekedut piku biasane nek jadi nek biyen nalikane perjalanan Mekah Medina bonang di jaman semono rumono kendaraan liyane unta iku nek wong wadon iku numpak unta iku digaweke sekedhup gitu piye jeneng omah-omah cilik ngono sing ditumpakne ning dhuwur unta kulo jeneng tetep pancen suci sadat takan watak sireng ing kul min kota bin sanggo ragangan ning sekedhup iku kanggo mongko taluk iku maksurun den taleni menggadokke kalimat asrohum makna asrohum iku ngauto-ngautani ha'ulak nanti dimaknani asrohum iku syiddatul khalq pangete kuwate kedadian mula contohnya kabeh perkara sing mbok kuwate digawe kokoh sanggo dening sekedhup iku disebut maksur maksur sanggo kalimat asrohum itu wae iki mung dengerke soal kalimat ae suratul mursalati surah wal mursalati ya suratul mursalat iku makiyah turune ning Mekah jumlah ayate 50 Bismillahirrahmanirrahim wal mursalati udhfa wal asifati asfa wan nashirati nashra fal faliqati farqa fal mulqiyati dhikra wal mursalati demi angin kang diculati urfan halikaya suri ning jaran suri ku rantu jeneng gitok jaran ini fal asifati demi angin kang banget asfan lawan banget temenan wana syirat ilan demi angin kang gelar udang nasron lawan gelar temenan fal fariqati moko demi ayat-ayat kang mbedakake hak lan batal harkan lan mbedakake dunia fal mulkiyati moko demi para malaikat kang mibaati zikron ing pepenget udron krono paring nyapura au nudron utawa paring ancaman innama tu'aduna lawaqi insa temene bareng kang den ngancam sira kabeh lawaqi un yakti iku bakal tumiba wa idzan nujumu tumisat wa idzas sama'u furijat wa idzal jibalu sifat wa idzal rusulu uqitat bi ayyi yawmin
aia o rinconcilia-te. Questa là, su un pa. Valborsalate ova, te mi agin senti trovate. Sintanga ne coi tine in suri ne charan. Aisin upa upa. Pelasi fati asfa, demi angin sing kenceng. Wana siroti nasrolan angin sing gelar udan miring mendung. Falfari koti farko, demi ayat yang beda agian dan berkorokan salah, batal dan barangkan hak atau benar. Wan mulkiyati dikro, demi para malaikat yang dibaaki maring kepiling udran, karena paling pangapura au nudran atau ancam innama tu'aduna ijara ikhosan innama tu'aduna lawati tapi yang dijanji aku yang diancam syurah kabe itu mesti bakal kelakon sing sapa wangi to'at bakal dimulyakki dening Gusti Allah sing sapa wangi bergudul kufur bahkan ngungkur dawe Allah bakal diancam siksa nek ora oleh pangapura. Kapan niku fa idzan nujumu tumisat muga terkalane pira-pira lintang iku tumisat atau menunjuk jadi panggilan itu misal tapi hipokain kita pasti kalau mereka orang ngelamun nalekane dibusek apa anu cuma piro-piro tentang itu misal ya dibusek apa anu cuma dibusek itu ya hilang apa ya orang wa idza sama'u nalekane itu tolong dan pecah apa asama ulang kaifu ricat iya dipecah apa sama wajar jibani untuk kalane dan jur apa jibani pira-pira gunung nusifat dan jur apa jibani wajar zusul nalikane nalikane piro-piro utusan sopo piro-piro utusan ukita dan kumpulake nang waktu sing tertentu perlu nekseni umate li ayi yamin krono dining dino ujilat dan tetepake apa sulit li yamin fasli krono dino misah wama ajaro kama yaumul fasli wama lakutai opo iku ajaro meruasi ma ing siro ma iku opo yaumul fasli utawi dina misak ma wa ilahi yauma idin lil mukadzibin utami wala yauma idin dan dina iku iku lil mukadzibin dicawis lagi kan ngomong-ngomong sing bodong koro hati maling pengirat berita-berita sebuah langit sing disampaikan dene malaikat Jibril nang Kanjeng Nabi iki tentu keganggu umat kabeh. Kadang-kadang ya Pak Ibu maca Quran umum mikir soal ganjaran nilai maca Quran huruf per huruf. Ana malah kadang-kadang umum gawe jopo sangka ayat-ayat Al-Quran.
Dalam Quran itu memang perlu diwaca. Apa perlu diwaca ben ngerti kersane pangeran? Terus nek wis ngerti piye perlune? Bisa nglaksanakake dawuh perintah-perintah Allah lan nyekel larangan-larangan Allah. Itu sing bener. Nek wong iso kaya ngono nalikane maca Quran tuku surah Al-Mursalat itu hati ini bersuara iso tentang tenang tentrem oleh rindu lagi berkesawa gedini rasa wedi yang pengiran Gusti Allah sumpah demi angin sing semidit demi angin sing kenceng demi angin sing giring mendung demi ayat sing berkata perkara batalan hak demi malaikat sing nyiklake pepiling kabeh ancaman sing wis didhawuhi dening Gusti Allah kanggone wong-wong sing ora manut taat nang Allah iku mesti dibuka kapan wa idzan nujumu tumisat nalikane lintang wis dibusak saka langit nalikane langit wis pecah sigan nalikane gunung wis diajer nalikane para utusan wis dikumpulake minangka kanggo nekseni maring umat dewi-dewi yaiku liyaumil fasli dina pemisah atau fase itu dino keputusan keputusan yang pengiran sing toat nang swarga sing kufur nang neraka mulane saiki wis mulane rada geser sangka adat kebiasaan gunung yang ngono yang biasanya menengah tengah dibegegek saya kibis dong muntap lahari angin yang biasanya gawe adem kepenak ngerosone wong leren saya kibis ngedake penyakit lintang wing sering ora katon mergo akeh mendung limengan sing ora wektu nek iki mung cara kerusakan memang lak mesti nek ora titik ora penjelak sak kutu sing kok pepeling sama Gusti Allah nek jagat wis tidak mangsane kudu rusak lan temuk diganti nyamal alam sing anyar jenenge alam akhirat ninggi niki ku awak dhewe sing penting iso ngandani atine dhewe-dhewe kanggo panjenengan rusak lan nabi itu ngikut gemantung ning ati akeh wong sing ketok lahire iku lakune becik pacakane apik nanging atine sing durung resik iki ndadekake jagat ora bisa diapusi ora iso di selimur hati mulai naik umpama naya wakil wong-wong tak jaga diri kepingin kepenak mono ya karak kudu mawanya hati ni dewi-dewi wong dia reso ngalangi maling getering jagat sing tinggoni
ning ora bodho taat eling nang Gusti Allah. Mula ini dikaki tahu dibilang menyesuaikan lagi. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, ini umpamanya penduduk desa, negara, kutha amanu dalam iman kabeh, padha dalam iman wattaqau lan padha dalam medinan Gusti Allah, lafatahna Gusti Allah janji arep buka alaihim kanggu anul koryah mau minasamai sama langit barokatin sing pirang-pirang berkah wal arti sama langit wal arti lan bumi itu pokok pondasi dasar kepenak urip ning dunya. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ujar manca iki kepenak ning dunya iku lak mung disawang kanca. Ai duwe dunya, ai suci, ai mulya, ai dhuwur pangkate. Iku penak iku sing ngarani penak iku wong liya. Nek sing nglakoni dhewe uga atine urung ketata wae. Iku malah tambah kacane. Koso wong koyo koso baline nek umpamane enek wong ning donya iku disawang rekoso. Bendina nurung jeret cungkro. Nalenggon sesuk ning kono, sesuk ning kono diuyak-uyak karo Satpol PP. Iku rekoso, iku sing ngarani rekoso iku ra sing nyaman. Tapi bisa uga wong sing lakoni iku penak. Iki sekarang ngalek. Malah nanti perkara wis nanti utang. Sopo sing nanti utang? Utang. Gue kok ada utang sebuahnya apa? Mungkin dunia songkro. Orang di perkara bendino ning rakan ngaleng-aleng kok. Nek bojo ya ora perkara bojone melu ning sumur ngono. Ana ana euro. Aku wis tau ning ngene tamrin ngidul. Ning ngene iki sono wis iku sing ditandur ning trotoar ono wong. Pernah itu sak keluarga. Wong iki ora umure ya bangsa swidak unjulan. Mbok piro? Sing wedok ya wis tuwa. Cek lereng. Iso kelmian karo sing wedok. Karo bayi nyanyi iku. Mbok ngomong apa aku ya ora krungu to mlaku. Wis jelek-jelek mesem. Kuyon. Aku lukum. Wong itu nanti apa-apa duwene sopo bayi sing geret nyanyi sing numpak leren leren ning trotoar teko ngelikan ngono wae kok ya iso guyon mek bojone aku gumun tapi kadang-kadang awake dhewe iki mek bojo ning kamar sing apik dipaisi weloro dibajeng reka-reka tipine lemari ning mlebu paten sopane lo bantale terus regane yo larang kabeh sepurine sing lembut kan nyuwun malah padu mek bojo suwengi ra turu mergo tukaran kuwi ana lumen ke kok malah guyon ya kok kuwi pengen kaya ngono. Ini trotoar ngono. Aku terus mereka. Mbah. Ye. Mpun sarapan. Mpun. Mbak. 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 Mbak.
apa-apa kuwi sik dening tangane nek. Ya Allah, aku bisa sarapan soto mangkong rasane iso metu ae nek. Kuwi kok sarapan kok buku godhok. Wis tak. Tak wedi duwe. Bahan iki dambel. Tumbas dar mati nek buncingan. Alhamdulillah Mas. Ngono kuwi ora kesenengan ya ora, ya biasa. Ya Allah, kok atine kok tenang temen. Ngono wae umpama nek wis waya kan nang luhur ya mampir ben masjid ben langgar. Banyak ngadem raine kudu rapi. Aduh. Yo ngono kuwi nek mati. Mungkin ora ana sing tak siap. Bukan yang mati ini trotoar, bangunnya digotong karo polisi, dilebok ke kantong kuning itu. Dilebok ke rumah sakit, mulai keluarganya, mulai sopo orang ke KTP. Sampai ngerti gue. Seperti ini arti nih, sing wis ketotong. Sing tak siyaki malaikat pirang-pirang. Nampak ngetor ke tekan suarga sama rumah. Wah, itu numpaknya mobil. Sing wedok metu kok kiri, sing lanang metu kok kanan. Bagasi dibuka oleh-oleh roti gedang merono dibluk wis buka kamar prene wis ditebahi dan tali ditoto gulungi loro mulai tukaran cengering ini, cengering ini, anjir pura sedunia kising penak, kising pinggir, tak takut. Sing ketak, kepenak di sawang ngorano perkoro. Ning wong nyawang iku urep sing ino. Sing di sawang urep yang mulia warna-warna tumbuh anono. Ning malah atine sing durung ketoto akhire uripe kaya ning neraka. Yen nerandhi nyawang putune poros ora pupura nari sewa dikandeli hidupnya ora diteko ora diselaki. Ini paling-paling si kata ni orang nodul ni. Rasanya pikir bening mergo hati ni. Itu kira malah luwe kepenak di mana nyawang bucu ni pupurane. Warna-warna mereka dan pelaknya kata. Muna harus digepok kain dan kata abang muna. Itu beti tekok kaya celak kandel. Alise digawe kandel malah koyo gendruwo kan. Wis sang lambene abang mangar-mangar. Masya Allah. Rasane malah koyo ora menungso iso. Nek kira wis bar maghrib lu kan peteng ya cerita. Mereka sekenang lampu rupanya sekolah medeni kan. Jangan wong sing penak itu sing piye wong jari ya Allah Gusti. Kula nyuwun paringono anggen imah-imah paringono kebak mawaddah warahmah sakinah. Jadi jami sakinah sing piye. Sini trotoar guyon apa ning kasur tukaran. Mama itu kita sahili. Pokok ini won musak gun di paringan urip sing berkah. Makna neopo tegese sak sak urip uger sing penting taat nang Gusti. Pengurip ning dunia iku kan ganteng noyo rasuwe anwo yo boten dangi sugih nggih boten selami cek umpama dadi wong kere senajan awet baji
ya paling selama seurep menonton. Nengko nek wis mati ya wis padha ae. Sing suke ya mesti buntel. Paling-paling nek kena COVID malah tambah plastik. Mbek disemprot di sana. Cuman sana itu nyakit kirana sengangun. Nyampe uang itu gila pengkabis. Nggak ada kopi, nggak ada mengkorok. Sekarangnya ini ya, penyakit itu ada sengangun. Jadi orang-orang lagu ini Ayu Ting Ting salah alamat ya. Ini tak mesti kono kok melayu rumun. Ini tak kirekmu. Penyakit itu mereka itu ada jatah EDW. Ini yang mana uang yang memang kudu wedi mereka itu paling wedi-wedi. Uang di wedi itu orang wedi lah kemakinan jenis. Nah wedi itu ini di jalan Melayu ini. Uang wedi itu mesti Melayu. Bocah kok di wedi ini wedi Melayu. Mulai makna makna. Nah apa EDW mungkin tua kaplak yang ini jalan di Pak Nandim Buok. Nek wedi mlayu ning Gusti Allah. La man ja'a wa la man ja'a minka illa ilaik. Gusti kula wedhus. Wedhus saking pepangetan panjenengan. Mila mboten wonten panggenan wilujeng kangge ngungsi kejawinan mumajan dhateng panjenengan Allahumma. Ya Allah. Kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur sakep ngibadah inaringan husnul khotimah. Amin. Ya you know.
bojomu sesuk iku jenenge paling menyedi le soleka. Nek golek soleka artine iku lakone sing salehah temenan. Wong kuwi ora saleh le soleka. Mbok yo sak-sake nopo. Mbok digawe soleka nek dadi bojomu ning yo kudu mbok disiki kowe sing saleh. Lah kowe sak karepmu dhewe kok bojomu soleka wayu bedal. Mbok rasakake anen-anen mung ning dunya iki kae. Cucut mek pangeran primo pandum sak pira. Wacana iki apa to ing Gusti Allah nek umpama nek rezeki nek kok sithik yo dilong ibu tuwe nek umpama nek itu akeh yo didung di antum nikmat ning kancane Allahumma amin. Saiki iku nek wong iku senengke sedekah iku dunyane awet. Sumur iku nek kena ditimbo iku awet banget. Tapi nek dinep ae ora tau ditimbo iku mati suwe-suwe munggah lemahe njur entek tuki. Kok nek lemari ae ditinggal lunga kobong ae. Ning Matraman Jakarta lebih tunggu mah kobong ae. Ora ning kobong duwite kok sak wonge nek untuk bilangin. Mulanya setekap setekah, mbak mulau berkahi, dibandingi selamat. Lego asodakotu setekah itu daful, halak, nulak, halak. Setekah itu antum, seneng, nek gue seneng, ya aja mbak mblok diri, mbak iku wana, wong sing mbak. Kuwi seneng mumah-mumah. Nek ana wong susah, ya mbok-mbok kuwi gelem melok mikul susah. Diurune apa? Nek ana wong kesulitan, kono ora kober masak. Ning kono wis ora kober ngurupi kompor mulo kuwi sing masak. Diterke ngene sing kesripahan. Nek umume wong saiki malah ora. Nek kesripahan malah kudu ulang-ulang. Masak ke sing duduk, mungkin masak ke wong sing teko ngubungi selantan. Benernya orang itu. Benernya tandanya itu sing masak, mergo nek keselipan itu hatinya susah. Jadi nek gue seneng ikudungno karo tanggamu, nek tanggamu susah, gue melok mikul bebannya tonggo mungkin susah. Ngono itu sing bener. Ini menguruskan dunia di tradisi itu. Malahan umpamanya awake dhewe iku takziah. Iku mek sing apik malah ojo mangan suguhan. Utawa ojo gawe suguhan lah wong sing keselipan. Barangkali ana bondo sing mikono sing kudune diwariskan keluarga. Apa meneh ana yatim. Bunda wong sing teko iku disuguhi bondo sing iku hake anak yatim. Badan nuri mbake mengkang iku nek tak ya mesti takon iki duwe yatim kok. Nggih, Mbah. Blas ora kelem bondo. Eta. Ana ama iki wis ora mikir wong yatim ora urusan ku. Wis ono kancane. Ayo, istirahat. Solala Muhammad. Ayo. Kalau kajian Nabi tahu dahulu nang beri wong sing keselipan, kalau orang wong keselipan dahulu nang wong nake sahabat kudu masak kanggo sing keselipan. Seluntur wae iki loro kabeh kok.
nangis ora meneng-meneng kok. Ya Allah. Ya Yesus. Kono karepku. Wa'idha al-nujumu tumisat, wa'idha al-sama'u furijat, wa'idha al-jibalu nusifat. Ini, nek wis kaya ngene iki wis ora iso dinyang meneh. Ketika bintang lintang-lintang wis ilang kok langit. Nalikane langit iku sigar, neraka. Nalikane gunung itu sakit, lembuk. Iki wis ora ana sing sakmene. Iku wis pancen wis wayahe kiamat. Dene awake dhewe saiki ngono. Ya muga-muga ae jagat iki iso wah. Sing iso ngowahi jagat iku ora sapa kejaba atine dhewe. Atine sing manggon ning jagat kuwi. Nek jaman saiki wong wis ora duwe welas babar pisan. Ana wong wedok nglairke ya tegele lair ditekan. Wong ditokake ngono mati dhewe kok ditekan. Nganti dibungkus plastik kerak semut. Wong kok mbek anak wis tegel, ilang rasa welase. Wong tua mbek wong anak mbek wong tua ya wis ilang welase. Jaman iki kok gelem milih kubure malam Jumat mbok malam apa meneh. Wong rumangsane prinsip iku nek wong tua kudu tanggung jawab duwe anak, anake duwe polah ya wong tua kudu pradah. Sama didol, rumah ditetel, cagak didol, ngungar gawe tuku sepeda motor, ngunak wis dikredit di motor, diperadali, bengi ditumpai, ngalor ngidul, konal pot dicopot, rem dicopot. Ditumpai karena gulosan, lalu merem, mendem sisa. Ki jagat iya menung sawis koyok ini. Nenek, iya wangun nih jagatnya kaya gini. Gue menungsani hati nih wis doko ya wun. Nenek, iya wangun kok sing ora kaya wunuh. Lah sing ora kaya wunuh, ragil ngilik, iya meneng wae. Elak kok doa itu. Nah, zaman saya kaya itu mengulang nih pondok, nih madrasah. Enak. Gue wis doko teko, sebuah picisan gue. Pandi sarungan nggih Pak Kyai teko do ngadeg hormat salam asalamualaikum penak lanjur sing mulang wong sing trotoar sing nganggo gitar kuping rentet anting-anting do takon ki sing mulang sapa kok ora ana mikir nek dimulang wong kaya bodho kabeh sangat dipenuhi. Nama ide mungkin orang salah kaya ini salah orang ilmu mulang ngomong sing kaya ngomong apa orang rekod iya rekosok mari sama mungkin mulang ngomong Jawa itu ngurung ada madrasah, ngurung ada masjid, ngurung ada sarungan anaknya ya bekasaan kaya ngomong itu akhirnya ya dati wong benar mereka panjen niati mulang ini durung gugur kewajibane guru kiai lan ustad nek ning murang ning papan pamurangan pengajian umum lan sak piturute guru kulai awake dhewe iki sampe ya Allah. Nenek sing winginane awal-awal nek corona iku PBNU liwat sosmed medsos kok sosmed itu jenenge opo to nek sosmed iku apa sosial media nek medsos dene sing bener ndi
Seperti bulak balik apa dua itu. Ono sing apa jadi wiridan selawat nariyah, ono sing wiridan jadi wiridan apa mana ya? Selawat apa? Tibil kulu tak kandani ya. Nek ono galak wabak perkara sing gawe perkasa urip ing donya iku sing iso ngowahi ati. Sing atine ora ngejiwa, ora ngadekke pengiran, kudu mulai eling nang Allah. Kudu mulai zikir nang Allah, yuk ngapura nang Allah, rumangsane gedhe sluput nang salah sak jenenge urip. Insya Allah nek ati sing diwahi jagat menuh waktu. Muga Gusti Rasul dawuh inna fi jasadi bini adam lamudghah. Ning jero anak Adam iku ana mudghah daging sak puluhan. Ida saluhat nanti kali iku daging api saluhal jasad kuluh kabeh kang tu awak. Nek menungso ditinggoni wong apik jagat menuh apik. Gedung pencakar langit dibangun indah medak, jalan tol dibangun tekan diwis orang kangelan ini menungsane orang ditotok kabeh mauran dadi kepenake malah dadake rusak terak banjir. Jembatan dibangun, terak banjir, nemu. Motor dituku terak banjir, karo umat terak banjir, karo sak menung sana bisa. Mula minimal dono terakiku kerumah sana yang teh dosa. Bila wong sak jagat iki, yo nek kabeh mungkin ora iso. Yo mayoritas lah. Iku dhewe rumangsane nek lakune durung bener. Insyaallah. Ingkang paling ibadah jagad Allahumma. Ya wong saiki iki ora ono. Saenane wong kepengin nyilekke kabeh ora gelem dilekke yo. Rumah sana wis pinter kabeh, nyawane harus jadi tukang kabeh. Harus ngelek ke kabeh, harus midatuni kabeh, harus madak-madak ke kabeh. Nah ya wis nek koyoke, ya ora dadi dandanan. Iki ae mesti nek kudu sikepe sing alus sing apik. Wong jenenge dandani. Wong ini orang sabar dan dari jam gua mengenai untuk dilecili-cili, dikulai ya kerai sing dini sak cendek, diutak, ayaran laku, sama orang sabar ya, yang dan dari kerai orang kalau mutu, kayak ada terlalu tidak di sana ya remo. Dandani orang dandani awak dhewe kudu kalah. Dandani ku wong kaya wong momong bocah kok. Momong bocah iku ora iso. Hei, kowe tak sini to? Ngerti ya kok lho. Rupane. Kowe kudu manut karo wong kok. Ora tak gebuk ndasmu. Kira-kira dadi bocah genah kok. Aja kaya ngono ngomong-ngomong kaya ngono. Aku tak kira masih sama anak-anak Dewi ya. Jadi aku lah. Kaya kudu ngomong aku. Ya sing sabar ya ngadepi aku ya. Kadang-kadang jangan mencak keblonya kemana. Kula
iki mau ngomong ae. Aku tak ngomong kowe ning kowe ngomong aku. Metu ae wong aku yo menungso. Yo akeh salah nek kowe tak tak kira ora pate akeh salah. Nuwun paling-paling urus yo apa. Kau minggat ni kepribun, kemas nopo.
ini tak tak ini tak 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 nak nak naik pegatan. Dituntut jadi serba bisa, jadi Pak Yayo iso jadi dukun yo. Mulai dari beras kuning, dari brambang bawang, dibuat ke plastik, buat jimat, buat tulis ke opo, surat-urat ke opo, sih digubo. Istana ini yang gue minyak micik, regane 2 juta. Misalnya aku ya tahu kadusan jadi ini penelan jadi dukun ya tahu yang berhubung orang kutuk orang iso kuruk memangan lagi aku pensiun terus bisa ngaku si Rono ini mulai-mulai orang batai kuruk misalnya kita mau bentak ke duit barang ini dengan dan barang ini oh ya harus pula balik ke kesel kok ya orang kurungu kupingnya mau pilih ini semua orang duitmu ya semoga baik dia selamat ya Allah sebetulnya sallallahu Thank you.